Ciro lupa suara deh. Pajan luar biasa mas. Ya omong ya. Niki tembang jenengan sing riyen nggih? Nggih. Lek sing anyar niku napa Pak Kudat? Lah niku lho mboten ngertos jenengan niku. Niku benten kali niki. Ujub niku Pak. Niki wedi karo bojomu lek sing enggal. Sing enggal. Lek sing niki wau. Kangen suarane Pak. Wah. Angel, kuatah lagu Pak. Mboten wonten sing kondang. Lek wedi karo bojone sing piye Mas? Lah alah jajal nadane Mas. Oh sing ndi sing ndi? Saman bener loh niki saderenge niki kersane melempak. Penonton kula mlebet digeruduk Pak kula. Lah niku sebabe nyampuk digeruduk. Ruyuk pengen roh gandenge percil. Wo. Mangkane ora kleru. Nek Pak Omot iki Tomo ya Omot. Tomo. Pak Tomo. Kowepruk watu bohong kok. Ngono goteng mau ngomongke Pak Omot. Goteng kuwi lho. Ayo Pak Tomo kok Pak Omot. Pak Dukuh percil mau ndi? Enggih mriki kok wonten Dukuh jenenge percil. Sing niki wae lho, sing minggah niku lho. Jenengan paring asma sinten kula percil. Heh, aja modho-modho aku lho. Lah kok jago jebul ku Mas kula. Akhire rene iki ya sembuh ki bayarane piye ra Pak. Ora masalah. Niki lho lak niki lagu niki. Niki lagu niki niku jangan sampai dilakukan oleh pihak dari warga masyarakat mriki. Ampun dados lagu kados ngaten niki. Umpamane piye? Ngene. Jane ngerti aku iki keliru menjadikanmu sebagai kendaanku. Sumpah mati aku cinta padamu ape tak jalur. Wedi karo bojomu. Kuwi berarti ge sing ditresnani iki wis duwe bojo. Nah, dicaluk nggih wedi to Pak ampun nek ten sing gadah. Gadah. Oh, ngono. Niku sebab kula nate nglampahi. Oh. Ngoten lho. Apa-apa nek tak nglakoni gawe lagu ya penak. Leres, Pak Eko. Mulih awake dhewe iki sebagai wong tuwa. Heeh. Nggih. Kuwi mung iso ngeling. Nggih, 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 Pak Eko. Nggih. Dalu niki mboten usah kata-kata lek nggih awake dhewe ngomong iki Pak Tet. Acarane pun sae niki. Nggih. Ngunduh mantu. Nggih. Teng daleme Bapak Tomo niku rencang kula. Bapak Tomo Miharjo iki? Nggih. Usahane ning watu lho. Watu mulih digawane watu awake dhewe kok. Tenan wis ora usah perlu wedu, perlu wedi. Wale lah gue ngomong. Wes tenan, mulih digawani watu jenengan mangke nyuwun watu pripun wonten teng mriki. Oh nggih. Asbak monten teng watu, sampe jeruk lo kaya watu atose mau. Tenan jenenge apa jeruk watu napa meneh ten. Nggih. Nggih. Watu napa batu. Tulung agung lek teng jenengan lak marmer, Bos. Batu marmer. Lak mriki niku batu sing luar biasa. Napa niku? Lah jenengan apa mboten ngertos? Watu cilik iki lho, saiki dadi jutaan puluhan juta. Apa iki? Batu ginjel. Operasi loro. Operasinen le, operasinen. Wong pengin sugih adol. Atau ginjal kuwi. Lah nggih. Niki teng daleme Pak Tomo menika ajate ngunduh mantu mantenan, Pak. Kalih ngeluari nada. Alah nadar nggih. Nggih. Nadare napa? Nadare putrane Pak Tomo ki sing pertama sing pembarep ki kan diajeng Suratmi asmane. Sing ditu, Pak. Putrane Pak Tomo ki eneng telu. Oh tiga. Lah niki Mbak Yu Suratmi, Mas Ahmad Sukadi karo Mas Ahmad Rohmadi. Dadi sing pertama kuwi Mbak Suratmi ki kan nandang gerah. Oh ngoten. Loro. Nggih. Digulekne tombo-tombo-tombo mbuh piye carane? Nggih. Di luar itu panjenengane nadar. Eh. Sok lek anakku Suratmi mari. Nggih. Tak tanggap nih Petruk dawuh Mbah Lurah mau. Oh ngoten. Petruk nggih, Pak. Petruk iki tegese wayang. Lah saiki dina sing dipilih ya nalika panjenengane ning Tulungagung mirsani wayanganku terus sarene rada murah ditimbali rene. Oh alah. Jebul mung golek murah itu. Oh. Asem tenan aku mikir kaya-kaya ora sampe jenengan niku kok. Niki acarane Pak Roh Mas Rohmadi kalian Mbak Liana Mbak Eka ngoten nggih. Nggih. Mbak Eka ngoten mawon nggih. Mantenan. Anu lek kemanten ki mau piye Mas? Alah kula mboten saged kula. Loh,
awake dhewe iki kejaba nembang dan lelucon. Paling tidak ada kata-kata mutiara untuk Nini lan kaki kemanten. Wong ditimbali rene iki mantenan. Wong lek ngomongi ning lek nglakoni bener kuwi enggak apa-apa, Pak. Lu ngaku rabi ping pindho kok sampean. Wes kowe dak sing sepisan nek dak kowe. Heeh. Ya jal, kuncine wong kemantenan iki piye Mas Gundat? Kuncine, Pak. Iki lho Mas bojone merongo sik tetep dadi siji. Contoh apik yo iki. Ora sidan wis rapine. Ingat bahwa istri adalah bidadariku. Alah, bidadariku koyo ngono iki ya. Iya, ya. Omong ono dat manten iki dat aja anu. Iya ora apa manten. Manten. Manten niku nek kepengin keluarga sakinah mawaddah warahmah, tetep saling percaya, Pak. Kemantenan iki kuncine. Nggih lho. Tetap saling percaya, kerjane suami piye, tugasnya seorang istri pripun. Lah ngoten, Pak. Malah-malah panjenengane sing kagungan apa ujine? Sing kagungan kersa, kemantene kuwi kerjane ning lapangan. Lah. Tengokne ning lapangan kono lho. Mang ora kok ning lapangan bal-balan iki ndak tegese kerjane iki ning watu golek contoh batu yang baik. Wah, alah tak kira lapangan bal-balan pemain sepak bola. Ora. Tegese ning luar rumah. Nggih, golek ngono lho. Nah, kuwi kudu saling percaya karo. Nggih, Pak, ngono niate medamel. Medamel. Najan wong wedok tetep ning omah ya tetep ndongakne. Sebab napa, Pak? Wong wedok niku luar biasa. Istri niku luar biasa. Dongane seorang istri, Pak. Dasar, Pak. Wah. Maksar. Dongan menembus aras doa seorang istri dahsyat sekali. Nggih, dahsyat sekali mangane seorang istri ini kudu dibahagiakan sami kali ibu. Ngoten lho, Pak. Oh. Nggih. Iya, lek aku rohku surga ada di telapak kaki ibu. Niku surgane anak, Pak. Kalau di antara kaki ibu surga bapak. Niku lho, Pak. Si, aku kok ndak ngerti to, Mas. Aduh, malah kok ya dipikir. Ono kuwi mbok langsung maksud ngono lho. Ora iso lho. Surga ada di telapak kaki ibu. Niku surganya anak. Kalau di antara kaki ibu, surgane bapak. Sebab wong lanang niku buruwe wong wedok. Niku lho, Pak. Contone kados jenengan niki. Sik to. Tulung Agung teng mriki jenengan napa nuwun sewu? Teng mriki lho jenengan napa sakniki? Mayang. Mergawe. Megae. Oh. Duwe dikene sapa? Ya wong wedok no. Niku jenenge babune wong wedok. Loh, sik to, kowe aja ngono lho, Le. Wong wadon sono. Loh, itu tanggung jawab seorang laki-laki. Nggih, ngertos. Lek wong lanang iki tanggung jawabe ngopeni bojo. Oke. Lah lek aku oleh kaya ora tak ngene bojoke terus tak ngene sapa? Loh, kleru jenengan, Pak. Kok ngono kok, Mas? Bojo niku, Pak, nggih, wong wedok niku. Dulur mboten. Nah, gitu. Ponakan mboten cucu. Kok dibelanjoni? Lah. Kleru, Pak, namanya. Kleru. Lah lek kowe rene iki nyapa? Lho nyapa gawe? Megae. Golek apa? Duit. Kok ngene sapa? Lho iki dolan no. Dolan. Ke karaoke. Kenapa bojoku kula nggih dulur mboten? Dulur. Ponakan nggih mboten. Bojoku iso. Lho niki ngadep teng Penghulu riyen piye? Nggih. Percil. Nggih. Siap tak ijabne. Siap. Wis siap belanjani. Aku meneng ae. Siap. Lha niki, Pak. Atau siap nah, napkai. Aku meneng ae. Wis siap ngeloni. Siap aku yo. Sing kari tak giyet nih. Iku lho. Contone oh, butuh mek kuwi. Lah iki no. Lho putih wong lanang niku nopo? Ya lek ngono ora usah rabi ae. Lho, wong wedok ning jaba akeh. Contoh tidak baik sosialisasi bosok atau jenengan iki. Lho. Niki Pak kleru. Lah saiki lho awakmu ngomong nih, lek ngekeki bojo ki kleru. Lek ngono ora usah maksudnya ngeten lho Pak, ngekei, tapi sepiro niku jenengan tingali. Umpamane asilmu 1 juta. Nggih. Oh, kok ngene bojomu piro? Ngene no. Sak piro kuwi? 10.000. Cukup 10.000. Pon micin karo masako wis ras ayam karo sapi enek kabeh. Bojone percil niku Pak, sederhana. Sedina mbok ya dibelanjani 100, jangan. Masake sapi 3 kilo. Wong pinter 100 nih Pak, 100. Isuke nek dibelanjani 50, Pak. Tak tukokne Pak Pite nek 50 kilo. Wah. Alah wong jane bojoku pinter kok. Pinter nih ngono kuwi, Pak. Isuke nek dibelanjani 10.000. Ya tetep 10 kilo wedhus. Lu tanglet teng mercil, carane ngono kuwi piye? Ya didol ape karo apa? Didol kan ndak apa-apa, Pak. Tapi nuwun sewu kados kula ngaten iki nuturi Mas Manten. Wong urip iki sing digoleki napa to, Pak? Nuwun sewu kados jenengan ngaten iki. Sedulur, Pak. Rungokno. Kowe jarkoni, iso ngajar ndak iso nglakoni. Sumpah tekono Pak Tomo jenengan tak letaken iki lho.
Mun sewu kula niku mados sedulur silaturahmi khairunas anfahum linas wong alam donya iki apa Pak? Tet apa artine artine? Artine lho Pak apa uji? Omong lu. Kaya Pak Topo kader Pak Topo ngene iki. Khairunas anfahum linas wong apik-apike ning donya iki wong apa Pak sing wong sing paling bermanfaat. Sugiyo Pak, akeh mobile, dunia nih seakeh, sawai sak pirang-pirang nih, mboten bermanfaat kangge tonggo nih. Percuma, percuma. Kok kudu tonggo sing diutamake? Lah tonggo daripada saudara-saudara yang ada di jauh. Jarak jauh, sinten riyen Pak? Enek loro nih tonggo. Tonggo sing ngro, paham ora? Kaya sampean karo tonggone sampean. Sugih. Kone karo tonggone sampean, jangan ngobrol tonggone sampean. Andi omah kuburan ta Pak, Pak. Ngomong, jadi berarti ngomong gedeng weh. Gitu Pak, sugih niku Pak, Masya Allah. Niku, niku nampo jatah, jeng dijaluk malih. Kulo kali jenengan lahir beton apa Pak? Loh. Boten berpakaian toh? Berpakaian. Wangsul nggih boten berpakaian. Boten berpakaian. Lahir, awake dhewe diadani, balik ya diadani. Nah. Niku Pak kedailing. Kuwi piye anune, cara filosofine piye kok ngono iki? Loh, loh niku pancen nyoto, Pak. Piye to kok koyo jenengan lahir kali kula. Lahir tok mboten nenten, mboten ngangge pakaian. Pakaian. Balik ngersani Gusti mboten pakaian. Pakaian. Diadani. Diadani lahir balik ya di diadani. Lahir didusi balik ya di dusi. Ngangge sami, Pak. Sami, Pak. Ngeten niki kula enggak ada mobil. Alah, enggak ada ya terus. Pak. Mboten niku, Pak. Saestu. Kulo teng griyan nuwun sewu mobil sekawan utangan sedanten. Kados kulo niku sesu. Kados ngeten iki nuwun sewu kados Pak Tomo. Niki mau matur anun sewu Pak Mundet ngendikan Pak Tomo Mas Percil lek emang masyarakat mriki remen ringgit jenengan remen kali kulo ditanggapne Pak Tomo. Pak Tomo niku mbok pilih 1 bulan 3 kali mangke. Karo Pak Tomo ki? Nggih. Nanggap apa? YouTube. Itulah YouTube dengar apa Mas? Masa ya aku suatu contoh yang luar biasa. Aku sing ora trimo karo Mas Percil iki mek siji, Mas. Gimana? Lek rene iki mang mek golek seduluran. Saya paling tidak terima lek orang mengatakan bahwa golek dulur. Bener, Cil, aja golek dulur awakmu. Lho mesti dulur sing gawa dhuwit, ngono lho. Sampeyan. Lho. Maksudku dhuwite iki termasuk disikno, bar ngono kok rangkaiane dadi dulur. Hei! Pak piye? Kleru lah ngomong sampean iki. Lho, piye to? Iki Percil iki mangsamu padha karo Pak. Dukuh kene jenenge Percil. Woloku kabeh kene. Sampean niku kok siak ning kene sampean. Iki dekengane pusat mangsamu. Solak. Iya, iya. Ya ana karo Mas. Ya ora, Nat. Apa ya aku ora duwe dekeng pusat ya. Kok rumangsamu. Niki lek lampun terkenal Percil Kunet niku santrine Gus Sam Gus Idam, Gus Idam, Gus Idam, Gus Miftah. Kau apa ngomong Samsudin? Gak bahaya ta? Gak bahaya. Baru masaku nembang niku sak nembang nembangnya kedah di. Wong kula niku kalau wingi nembe mawon kali Gus Idam mau dalu. Oh, Cel, kowe dagel dagel neng kudu ene isine aturi ngoten. Lah niki kula iseni. Dalam dagelan sing tok isekne apa le? Lah apa? Dagelane diseni apa? Diseni niki lho. Bocah-bocah nom-nom ki piyampre gak nakal. Eh ibu-ibu ki piyampre rukun karo bapak-bapak. Niku lho sing penting nadanya eh coba kakak. Eh kakak. Eh, pon jenengan rokokan riyen mon? Minor. Senyante sampean wis kono los timu omong dhewe sak jam ora waleh sampean. Gimana dat? Minor dat? Minor kak? Tak bile menteng aku lho. Nggih, menengo menengo. Rasane rita terus sisi aneh sisi. Diomong iki, Pak. Pak Eko. Pak Eko. Sama lewat di Pak? Aku turu kok. Maksudnya jenang aku di. Kulau lewat mana kiri. Yuh dalannya obat nyamuk mumpet mumpet Pak. Gini gini, wong aneh ya. Nanya Pak. Hei, kui anak emang kan boe loh. Hei, kui dimi'i Pak. Ngomong-ngomong Pak Larantek, aku tak terus. Anu ya Mas, iki ngomongne blok ngemiki. Nggih. Wong iki lek sik pra sik kenyo sik prawan lho. Ajake nget nuwun sewu lho Rapurna lho. Ngetokne susune anu kan isin ndak mungkin wani. Nggih. Ning nek wis ibu-ibu. Alah, karo anake ono dluwedek. Alah saestu. Apa meneh pas delok TV nek tamu buka anu lah kok wis kepleh-kepleh iku mung biasa. Tegese kok beda karo lek sik. Nggih. Ya sok-sok iki jane aja dibedakne maso wis tuwek tetep dudu ditutupi.
Lale anake serak pengin butuhne. Iya kan iso to, Pak, ditutupi selimut kan iso dikerekep anake ben sampe raso mbekan. Tapi aja sing perawan-perawane lho, saiki aja kemalan-kemalan. Nggih, nggih. Linga soleh rabi. Rabi linga. Kaya ngene iki cacange niki wah diwedhaki ayu. Wis 50 taun kas kewer-kewer kok kresek Indomaret kowe. Tenan. Saiki ayu. Ya Allah Gusti. Iya, Pak. Iki lho kula damelaken iki, Pak. Iya, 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 iya. Ya Rabbal Alamin, Ya Rahmanu Ya Rahim, Salli Rabbi Wasallim Ala Ghairil Mursalin. Pak Gunda tak dilawan. Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta rabbana ya dzal jalali wal ikram wal ikram. Sareng nggih salam. Nggih. Selawatan niki, Pak. Shalatullah salamullah ala toha rasulillah. Shalatullah salamullah ala yasin habibillah. Shalatullah salamullah ala toha rasulillah. Dunyo ramelu aku aku ya sik melali ayo wis ana sing nemu. Oh ya oke okay, oke okay, oke okay. Oh alah tinggal mati bijune sik ayu. Ah emane emane tidak bicurakan waktu ngawur karo mas aku. Ayo ayo yen mati dunyo ramelu bojo ayu wis ana sing nemu. Ning kuburan keloro-loro anak bojo ra gelem donga. Salatullah rumakno bapak-bapak nek rabi ra usah sing ayu-ayu. Ayu atine aja ayu ajae. Iki omongane dagelan mbok rungokne karepmu ora ya karepmu. Sing penting aku wis nuturi awakmu. Yayan wong golek wong wedok iki kudu sing sederhana. Aja golek nggih. Ibu-ibu jaman saiki macake ya sing seksi seksi. Main TikTok karo selfie selfie. Anake ngemi ora tau dimiki. Salatullah wong ngiling-ngilingen. Sing penting ki anakmu ora mung TikTokmu ora IGmu. Piye carane ngopeni anak ben iso pinter kita dadi bocah sing soleh lan solehah. Kuwi rungokno ibu-ibu, khususnya aku ngomong ibu-ibu iki lambene dagelan mbok rungokne karepmu ora ya karepmu. Sing penting ngomong. Oke okay. Iki kanggo bocah nom-noman. Ayo do kerja jo seneng dolanan. Main ngeslot ente-entean. Raiso tuku ecip sampe utangan. Salatullah. Hei lor ngecip bocah nom-noman. Ora mungkin kowe iso sugih teko cipmu. Ora mungkin kowe iso sugih teko Zeusmu. Ora iso sugih teko putrimu. Rumane omong aku. Iki omongane bagilan nak sing mbok rumane karepmu, ora ya karepmu. Terusno Pak Eko kaya sampean kuwi. Tak omongi awakmu ya. Piye Mas Berti? Enek wong nyambut kowe rokok aneh ket mau. Omongi kon menang. Pak, nuwun sewu Mak Cange. Kados kula ngeten niki nuturi mriko, jenengan nggih ndonga. Kados niki sinden-sinden jenengan ngeten niki, nuwun sewu. Lha nek nggo sinden abal-abal.
Wong sinden sing apik-apik kados nuwun sewu iki aku ngomongi jomblo-jomblo saiki lho Pak. Niki lak sing jomblo-jomblo saiki niki lak enek bocah jomblo aku eros cah nyabang cah jomblo ngoten mesakne sok-sok niku. Gampang ternyuh hatine. Lah carane piye milih bocah wedok sing kepiye niku ditingali saking nuwun sewu. Saking niki sinden niki ngertos kula punan. Umpamane ditingali saka opane Mas? Niki nuwun sewu bathuke niki. Lah iki didelok apane nomor? Bathuke Pak. Lan jan delok wong wedok itu kok bathuke sik ketara. Iki bocah iki daringan bocor apa daringan? Daringan sing apik. Oh iya. Ngaten kados niki, ha iki duduk wedok iki. Niki kados niki nuwun sewu. Anip. Anip menika tahe dikutane banci, Ret. Do Anip niki nuwun sewu. Do Anip menika cantik napa mboten? Cantik to? Iya no. Ning nuwun sewu, niki nuwun sewu bathuke ora dilebar. Wong lak bathuke lebar itu pemikir yang luar biasa, jembar pikirane. Cerdas. Akhire apa-apa njaluk ditukoni. Iki daringan bocor boros wong ini iki. Kaya Anip ngoten iki boros, Pak. Lek sandinge nika, niki kiwone nika jembar tur mia, jembar bathuke jembar tur rodok maju, pemikir, Pak. Mikir terus akhirnya gendeng stres niki. Daringan bocor. Lah, nek iki puri. Pak puri. Puri, gendok puri iki ciut. Apa iki bathuke dicilik lho Pak. Terus rambutnya niku kandel. Wong lek bathuke rambutnya kandel, alise kandel, mesti kandel. Ora, maksud iki mesti kandele. Tegese kandel imane. Imane kandel iki digodho model piye ora mungkin gelem katut karo wong liya. Nerima dikaei pira nerima ning gampang gersula kaya ngene iki. Nerima kok gampang gersula. Nerima tapi tur grundel Pak ning ati Pak. Daringan bocor. Niki gendok niki sinten? Ririn. Ririn, gendok Ririn niki mripate blalak-blalak Pak. Bathuke rodok jembar mripate blalak-blalak. Iki gampang seneng karo wong lanang kaya ngene. Gampang katutan karo wong lanang. Iki daringan bocor. Gendok iki sinten? Baiin. Baiin. Baiin mung guyu-guyu tok meringis-meringis. Iki susu epilepsi Pak. Daringan bocor niki. Oke, sing loro ya, sing loro. Kalih niki pun mboten gadah daringan bumpet pun antare niki sekali. Contone kados ngaten niki. Aduh iki Pak piye? Mbo aku iki. Lah niki mboten usah didalaken, Pak. Lah iki mangke malah Pak ora didal tapi yang malah arepe tak dhisikke kok. Aduh Pak lintune mawon saestu. Apa ora kleru? Lah iki sing ngasih. Pitik ngerti lanang wedoke lho Pak. Pak Tomo iki ora kleru. Lah iya. Nanggap sinden Maradona. Manuhara. Manuhara, Maradona. Kok didalaken saat iki, Pak? Tak dalke. Nggih. Ora sanembang langsung serampat, Mas. Loh, iya diserampatke. Lah. Suwe ora tak unekke. Okay. Ora sing iso joget serampatke panjenengan wong loro lho. Nggih. Iki jogetane ya luwes. Lah niki jogete sae. Ngubene bebek kadene kancane pinter apa nek joget sampean yo. Serampatke, Mas. Ya monggo. Yo. Ayo. Orang mau kalah tiku, tapi
bantal Pak Eko kabeh sumpel to jenengan nek teng mriki niku lah mesti krungu kuwi gerak krungu krungu apa pas ngene-ngene ngene-ngene nyapa krungu ne kok kok mawur iki ora kok wong lanang otok-otok-otok wilujeng dalu jeng manuhara mati ora mati menungsone lho iki ngeting aku siji kaya ngono jane menungso apa udud to teh tadi kaya wilujeng dalu jeng manuhara wilujeng dalu Bulimbo wah pripun kabare sehat alhamdulillah nggih panjenengan pripun kula nggih sehat mboten enten alangan apa-apa alhamdulillah nggih panjenengan semakin hari semakin cantik jeng manuhara matur sembah nuwun nggih mas jan nggih panjenengan pripun pawartosipun kula tansah pinayungan kawilujengan kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala alhamdulillah nggih panjenengan pripun? Kula alhamdulillah nggih sehat. Monggo betaken es serut monggo monggo. Rumahku bocah buah. Dalu niki pripun? Mboten namung kula kalih panjenengan. Oh nggih. Nika wonten Pak Kuntet. Oh nggih. Nggih dipun tepangaken. Pak Kuntet dipun tepangaken. Pak Kuntet. Nggih. Alhamdulillah Pak Kuntet. Sehat. Nggih. Kejawi nang Pak Kuntet menika wonten Mas Percil ugi. Inggih, Mas Percil. Inggih. Loh, cipika cipiki. Najis buku. Eh, Cil. Cipika cipiki iki tanda kasih sayang. Cipika iki lak ya pipi lagi Pak. Piyok ngonon labir sampe ni enak menawi wau cipa-cipik ini mboten keraos oh nge mboten ampun haup tanko capo nun sewu mbak yu menikah saking punti bit dalam saking punti nun sewu sing banci kok kowe mas loh mas iya mas mas aduh maduh kowe ora tau ning omah ngene iki cantik-cantike sinden Pak nek bengi ngeten iki nek tenggriane Pak awan ngoten jam sedoso tak goleki ning di manuh mah teng pinggir napa pinggir lawang ngeten Pak kan ngeten napa kuwi metu jenggote lho Pak oh wong lanang ora metu jenggote ora apa-apa Mas rasa mbek alah apa wis tak sowadeg delosar ada lanang rene sabar ana ton nene kok aku yo meneng aja aja sembrono kowe iki lah ngapunten lho Pak Eko pripun lah nek wong kok nyepeni dijak omongan kok saya ngadoh ki rumah sama kirek apa piye sabar wis ngene lho won segawon umpama maksudnya ngene lho aku ki mikir-mikir rono kok ora apa-apa ora piye-piye wong son yo banter omongan yo penak lho yo ora iso mas wong iki karo Mas Kuntet lho Mas Kuntet sehat nggih Mas sehat lho lho Mas Kuntet ngarepke aku lah sampe tak jawab omongan kok ngadoh to ngadoh atiku lara mbok ning ngono atiku lara eh kene nduk kene nduk tak omong jenenge ati ning ndi-ndi iki ning ndi iki ki lato-lato nduk lah saking larane mblorot ngono lho Mas oh layak tembus ati iki ning ke neng diati. Kok beda ya? Beda. Saiki beda. Wis yo presi diganjel. Yo kuwi jenenge to ganjel to yo kuwi. Anjang ana ta. Alah jo lembeng-lembeng nganting kempos engko malan kok rumangsaku. Iki ning daleme Bapak Tomo. Ayo ape omong apa kowe? Lah ngapa Pak Tomo kuwi biyen gendekanku kok. Heh. Tak sowadek dilosor malan rumahsaku. Sing marai usaha watu ki sapa nek ra aku? Eh, Pak Tomo ki ketemu aku jaman semana ning kali lho Mas. Apa? Kowe anake lele, Nduk. Anak lele diase. Kowe pas nyapa ning kono? Kowe apa? Aku jaman semana golek watu, Mas. Iya. Jaman urung kondang ngono kuwi ta. Terus Pak Tomo ki moro-moro ya kok nguri ngono menutup mata saya. Ditutup mataku, batinku. Sapa ta apa iki jenenge Joko Tarub aku? Bahasa aku mengu lolo, lah kok Pak Tomo? Pak Tomo, ya ampun. Terus dari kuwi tak warai, terus usaha watu iki mau Mas. Makanya iso ini dati kaya gini, lah iya, terus cikiri payahku tau Mas. Iya. Nduk, gendok. Iya.
genduk daten-daten. Iki ning kene Pak Tomo kuwi acarane mantenan. Mantenan. Iya, Mas. Dongakno manten, dongakno. Heeh, ki mantene anakku edok ya, Mas. Lanang bacok cengelmu. Lah ya lanang entuk wedok, masa lanang entuk lanang. Ya wis, wis manut aku. Ya to wapuk pisan. Lah iya manut. Nuwun sewu nggih ayah nggih. Piyuh, piyuh ayah. Piyuh, piyuh. Nek nak percaya sama nunggah ni. Lah tekan ana sik. Ora gah aku nggane, nggane banting kempos Pak Tomo malah kok rumah sakit lho. Mas Tomo kuwi biyen ayah. Mas Tomo. Aku biyen zaman semono nyeloke Mas iki ayah. Mergo wis duwe anak. Wis duwe anak. Lah kuwi karo aku duwe anak telu ra nek ndase lho ya, Pak. Mosok ndak enek. Enek. Sesuk gak ono kacang ijo nyenil ya. Rumahku iki mantenan kene Pak Tomo aja lak guyonane. Kula ngendongane mugi-mugi pengantin kekalih Mas sinten asmanipun? Mas Rohmadi. Rohmadi kalih Mbak Eka. Sing sakit niki Mas Rohmadi riye. Duduk. Duduk. Ora mantene gak tau lara mbiyen. Sing sakit kuwi Mbak Suratmi. Aku lagi alhamdulillah lho Mbak Suratmi iki sakit. Lho. Lah nyapa? Lah nek ora sakit kuwi nanggap awake dhewe. Heh. Kuwi ora oleh ngono kok rumah sakit. Tapi saiki alhamdulillah. Tapi saiki kan alhamdulillah wis sehat. Sehat selawase. Amin. Mugi-mugi keluarganipun Pak Tomo nggih pinaringan sehat. Amin. Amin. Mugi-mugi pengantin kekalih menjadi keluarganya sakinah mawaddah warahmah. Iya. Mugi-mugi pinaringan putra ingkang soleh yen lanang. Yen wedok salehah. Kebanji, solihin. Aneh kowe, menungso aneh kowe iki lho. Rumah aku. Hei, ya ya nesu. Nesu. Mbok sia-sia nesu. Kuwi lak nesu mangan kabel goblok. Jaranan mau piye? Wong iki ora oleh seneng. Ya aja ngono, Mas. Aku ki selongso lho, kaya ning ngono ki los. Iya, sabar, sabar. Hei, kene. Aku mbok koyone ngono ki nangsa lho. Aku besok barang ki nek mati ya bingung lho. Ya apa? Nek lanang apa mau disiarne ning musala. Nek lanang no almarhum to. Almarhum iki sapa sing mati? Oh iya lanang. Nek wedok almarhumah. Lah nek banci apa? Aluminium. Mangsa aku ana. Ya ta. Mbok kira magicom apa piye aku? Nembang sing api. Nembang. Aja mbak temen. Pak Tomo ngeresakne tembang. Ngeresakne suaramu. Nembang sing api. Aja nganti kimoci diengkulmu. Lah aku ki arep nyanyi mbok telus-telus. Lah kowe jenenge kancaku. Lah lak kancaku nembang sing api. Aja nganti ngisi-ngisini mase ning kene. Ya ora? Ya. Yo, dadalah. Ketok. Nangi metu, Dad. Lah terus yasine lanang ya. Taruh deh. Awake dhewe lho nek nguyung ngadeg bareng ya. Karena kowe. Lah aku ora njak bareng aku ae. Biyen Pak Tomo petok aku ae kaget kok. Masa? Lah kok padha nekku. Eh, lah kok gila koyo salah. Asemi. Pas kungkum Roman Wara sak dodo. Nalika ning banyu. Darane wedok. Wedok. Ndok saya munggah mlaku. Saya munggah banyu. Terus entek srit. Langsung geblak. Geblak tenan. Opo kuwi? Lah kok koyo ngono. Kok malah kalah ndekku. Jenengane ya men ngaten to kaya. Nembang Mbak Yu. Nembang apa? Mereka pamundutanipun keluarganipun saking Pak Tomo napa? Niki los. Dipasrahke karo awake dhewe. Nggih. Panjenengan ya los sar nembang apa aku ora miji. Anu dandang gula mawon nggih. Kangge pengantin kekalih. Nah. Dandang gula. Dandang gula apa? Anu dadi-ati. Dadi-ati. Dadi-ati lho, Pak. Tuh dadi-ati berarti dandang gula anu. Banjet. Nggih, dipun. Dandang nggih. Kan banjet barang. Belok barang. Belok barang. Lang nggih dilebokne dadi ati. Rene iku lho. Samane piye ta? Diomong ya angel men. Iya. Gegarane mawon nggih. Oh gegarane. Iya. Oh bawa nduk. Iya no aku sinden A lho Mas. Asu. Sia-sia. Apik. Apik. Aku kok kira kikirik nopo piye? Wong nek anu ora usah. Adik tuwa iki ya. Rasa aku sinden A. Ya. Timbang niki ngomongi sinden asu, sinden B nduk. Sinden B Mas. Bosok. Korene apike belas to. Senene ayahku lho. Alah alah alah. Ayah neh, ana Mbak kaya ngono. Bawa sing apik. Ayah. Mengke kula paringi ya. Urung, urung. Panjak-panjak ki nyapa to? Kok iso guyu aku nyapa?
Iya seneng to, Ndok. Seneng. Padune cintamu tak tolak kabeh karo. Ora, Dek iki gumun. Padahal lawan lho kowe biasa nggih kolor bal-balan kok saiki nggih kaya ngene. Kuwi gumun ya go iki Mas. Maaf ya Mas Bapak, sekarang udah punya. Alah. Koyo-koyo. Sowikat hormat aku. Kok iso omong nek amar aku ki aja nyaduk bokongku. Lah nyapa? Kenek ndasku, Mas. Oh iya direnek niku lali. Koyo ngono. Iya. Lali dataku. Ndas iki ana sing mburi ana sing ngarep. Lah iya dingene tak ngene lah kok iso nutul to. Suwenep lho. Lah iya. Aku ki karo Pak Tomo ki makane urung tak lairne anakku, Mas. Lho, lah nyapa? Tak program trae. Program piye? Ben ketemu Pak E langsung. Tak USG ki anakku molak-malik. Sing ndase ning dhuwur, ndase ning ngisor. Gak mesti ngono ya, Dok. Iya. Kuwi gulu tok jarene. Nganu, Mas, ya enek ndase, Mas. Tapi rambut e kuwi ning gulu. Iya. Iya, Dok, ya, Dok. Lho, cah estu mboten kene iki mboten ngono lho. Kan kula WSG. Kan kula mantun kungkum kali Pak Tomo teng kali niku. Kaget awakmu, Dok. Terus entuk setahun ngono kok aku mutah-mutah terus. Terus? Terus bahasa ngono kok petengku ki kok ulet-ulet ngono ya, Mas. Nggih. Terus bar kuwi tak USG to. Nggih. Lah kok anakku bae niku cacat. Aduh, mati kan. Cacat anak kula niku sirahe kok gundul, kok gulune dawa men. Terus rambutnya niku lak biasane nek cah normal niku nek teng rambutnya niku teng sirah. Lah niki anak kula teng gulu kok. Oh iya. Ning gulu, Pak. Wong kuwi lambene ning kene. Lambene ning ndas. Rumahku angel-angel. Aku wegah momon karo awakmu isine sline. Koe wong gendeng kok sise. Nembang dhewe kono. Pak Tomo napa pengen mirsani putrane? Ayo, kudu enek sing gandeng. Mboten usah, Pak. Mungkin malah kudu enek sing gandeng iki lho, Mas Cil. Ayo. Andum katresnan kok. Wong iki cintane anu apa jenenge tembang roman kok. Ora digandeng iki Mas Kurnia atau Mas Lucil? Manut, kula piala bergilir mawon. Ya aku. Eh, ngene. Aku ayu-ayune wong sak Indonesia iki tak entek nih tak pangan dhewe. Iya, wis tak sembarang. Iya, ora nanggap juwek. Mboten budhe, sayangku cintaku. Aku ditelatu lho Mas Amo. Lah kowe randang nembang kok. Iya sabar to Mas Alon. Langsung mak tek sek. Mas Amo dadi wedokane ngene iki ya bingung nek wedok asli niki ya penak. Lungguh barang ya karek plek lungguh. Namo. Aku nek gak tak taleni putih tau ben ning guru ya. Ya repot-repot. Repot-repot ora ya ambyar. Ayo. Ayo. Kakarane wangan rame. Suarane penak ya. Tangane kok mesti ngene ya, Mbak. Nyegat bis. Nembange mbok sing nyanyi iki ya beda-beda. Nek wong wedok kan ya nek sing ngene. Lah aku ngene kok. Oh iya. Iya setruk gejala aku yang sebenernya. Nek karo aku kok sia-sia ngono nyapa to. Aku saking cintai saking sayang aku saking senenge karo awakmu. Peduli ngono kuwi. Iya nyapa. Nyapa. Ngene kok jare gejala setruk iki kok ya piye to? Ya muga-muga ndang anu aja. Aja. Ayo. Jeng manuar iki serba bisa. Suara putrine ya apik, Pak. Suara kakunge ya apik. Mosok to, Pak? Lho. Suara kakung, Dok. Suara wedok. Jajal, suara Jainul jajal. Oh, suara-suara lanang. Lanang. Lah lanang piye, Pak? Jenenge to? Oh, lek begagah lanang. Iya to, Pak. Iki lanang, lek setel lanang di enane ya. Luput pisan. Suara. Iya, Mas. Ora apa-apa. Jajal wedok lho. Kana. Dia dolanan nanyar aku, Pak. Pisa. Gama.
saya Pak Tomo seneng. Lah iya. Tandani kok. Iya iya. Yen ka luwe kam ayo perceli malah ora Jawa lha kuwi lho wong runtirane nggon kene kok iso yo alon-alon ngono lho Mas ya penak api yo yen angel angel ka apa? Kowe mah bawane iki artine apa? Kok akeh mbok kon ngartekne mbok sesane wong akeh. Mbok golek ana Google wong krama lak ngoten ta Pak? Nggih. Wong omah-omah. Wong omah-omah wis kuwi sapi lah kok. Direwangi tresna. Heeh. Sayang, sayang. Dudu bondo. Dudu bondo, dudu rupa amung. Ati pamitane. Ora mikir bondo, ora mikir donya, sing penting ati padha senenge. Nah. Wis. Itu aku lak pengen anu golek Google enak. Gampang. Di tuku duit duit jenenge ati masa ta Mas ora iso lha aku nek tresno karo wong lanang kok mesti nganggo duit nek kowe torok ayo diterusin nene nene kok celok heeh Oh,
matur sembah nuwun jeng suwun Mbak Manohara. Sami-sami. Terima kasih. Bisa duduk kembali. Anggi. Mangke diaturakan. Lah ibu Manohara medal. Niki ibu Oh alah khusus Pak Tomo banci. Niki manajere Manohara. Waduh, menika Manohara, menika Manungko. Ini jeng dalu Mak Cangi. Waduh, tuh roh priayi putri kok leluwes. Inji. Wah, niki. Iya aja sia-sia to, Mas. Aku isih ngobrol karo Pak Eko kok rumangsaku kok. Maju lho, maju. Niki wau kok rada randat tanggenipun. Injin wau sonten ngisi. Ngisi napa, Mbak Yu? Ngisi jeding, Mas. Wonten acara dateng Sarkem. Terus bablas teng ngrendeng. Dobel iki wau, Mas. Menen anu to nderek napa to, Mbak Yu? Kula to. Nggih. Nggih wau sonten niku campur sari, Mas. Terus mboten-mboten campur? Campur telek. Maksude menapa campur napa jaranan napa? Nggih maksud campur reyok napa-napa. Sindenan, Mas. Sinden. Alhamdulillah saged sowan wonten desa Candirejo. Eneng kelopo digawe bubur. Masyarakat Candirejo muga-muga panjang umur Allahumma. Amin. Tuku kelopo oleh mong siji. Warga masyarakat Candirejo muga-muga pikantuk rezeki Allahumma. Amin. Enek kelopo warnane ireng. Wong wedok sak Candirejo ayu meteng bareng Allahumma. Ojo bareng ketenan dewe-dewe. Ya maksud iki sing wis nikah ngono ndak meteng contone kaya manten. Mas Rohmadi kalian Mbak Liana. Iya. Mbak Liana iki ya entuk saka aku, Mas. Kok iso? Line iki kan padha karo aku. Lah jenengmu sapa, Mbak Yu? Liti. Kepanjangannya Liti Tomo Miharjo ya. Kok awur. Sadurunge karo Bu Sukiyem iki dhisik karo aku. Mau karo iki karo kono kok senengane bariat toh. Lah ya ngono kuwi. Sawur ngawur. Dhisik iki tau tuku ning aku, Mas. Tuku sama apa bakulan? Bakulan bakulan toh. Bakul apa, Mbak Yu? Bakulan kroto. To. Kroto niku pakan apa? Kroto ya pakan manuk. Manuke sinten? Ya manuke Pak Tomo. Maksudnya manuk kurungan. Nggih, Pak Tomo ini kan teng mriki ini kondange ra umum. Lha kok saged? Lha bendangdutan bencampur sari sering. Napa? Masa? To. To apa? To ganjil to. Ngawur dudu Pak Tomo iki. Oh, dudu ya, Mas. Rianto. Masak. Injih Mak Cangi. Jin derek anu tetep pangan, kalian derek ngibur warga masyarakat Candirejo. Matur nuwun dumateng Pak Tomo. Iki lho Pak, iki lho. Lah iya tak aku lah ngini lho Mas aku. Oh alah. Aku sih golek sinyal. Nggih Pak Tomo. Matur nuwun Pak Tomo, sampun ditimbali. Injih. Weh dibel. Dibel to Mas. Wis enek anu saulan kepungkur aku iya. Dibel. Dibel karo Pak Tomo. Iya pas petuk ning perapatan iki dibel dindin. Maksudnya ditelepon kuwi lho kok. Teleponi ra duwe kok soal. Dibel dindin. Ora diterak ndek asem. Ya sepisan matur nuwun karo Bapak Tomo. Pak Tomo kalian Bu Sukiyem. Pindu, kuwi arep ngekeki apa ning kene? Ngekeki apa, Mas? Loh. Lah kene ra gablek apa-apa kon ngekeki Pak Tomo iki. Mas ndongakne. Aku apa modin wong aku sinden lho. Maksudnya ngekeki. Ngekeki apa? Dengan anu. Turni apa? Apa? Ninggali apa? Ninggali apa wes? Ninggal weling. Loh, maksudnya ini piyen lo sama ini mbak? Aku ini kok nyapa? Ya mbak, sekarangmu. Ngerti kok macangnya. Gini loh. Pripun mbak Eko? Penjenengan seorang waranggono. Nji. Apa yang harus tercurahkan untuk Pak Tomo? Ngerti, nah. Betul sakit Pak Eko. Lain apa? Susuke wis ra enek lho Mas, tak curahne apa. Maksude wong iki gombal kok Mas. Nyek ya. Lah aku dhisik bareng iki ning Thailand budal bareng operasi. Operasi Mas. Kono berhasil. Kono berhasil. Lah nggonmu kok lah kono bahane entek diganti kresek to Mas. Akhire dadi rupane koyo ngene iki Mas. Iya iya. Delok to menceng lho ngene amu gelungamu menceng. Ya nembang sing api. Ayo. Nembang. Lah iki mau, lah iki mau. Dadi ati. Dadi ati. Gamelan wis saiki. Musik genti. Musik toh. Jadi band beda. Iya iya beda, band beda, band nenek seni panjang ini ya campur-campur. Iya iya iya. Aduh, nyapo awai. Angsal ngincipi pemusik ya Pak Eko. Iya monggo. Nembangin apa Mbak Yu? Di lagu sing model saiki toh. Sing cah nom-noman, wong tuwek cah cilik ngerti. Napa? Nenen. Nemen. Nemen. Nenen biasa. Nemen. Hari ini nemen. Apa Pak Eko? Nemen. Gilgawe. Senangi gilga. Nadare, Mas. Mas e.
Apa le? Nadane kowe njaluk apa? Njaluk apa? G. Nah, mesti G. Biasanya A, tapi G ya. Apal saire? Ya apal to Mas. Ini penyanyi profesional kok. Lagu rung digawe lah aku wis ngapalne. Saya melok poli ya. Kudune kowe ngerti. Anuku ya mung siji. Apa ngono to lagune? Duh iki. Apa ngono, Mbak? Sing bendinane yombok cekali. Orang ngono Mas aku. Duduk kuwi. Aku nganti lari-lari. Yo, ora ku opo iki? Ngomong. Lah iki bener iki, bener ya iki. Jalukmu piro? Kowe nyenyang. Aku ora popo. Aku ra masalah yen kongkon turu mlumah. Sing penting aku iso bergairah. Kleru. Pak Tomo, lampune mati Pak Tomo. Mati opo? Wong lagu biaya nemen iki le lagu. Apik. Kuwi dudu lagu nemen. Kuwi lagu sakem. Kowe iki beda lagumu ki ora koyo ngono. Ora koyo liyane. Kowe apa rasane? Liyane apa ngono lho? Rasane dikek musik wis, musike aku ae. Iya. Musike awak. Musike aku karo melodine Pak Kutet ae aja kono. Wis kowe ngrokok Mas, kowe Mas. Lagune apa, Patet? Ayo, lagu apa? Lagu kulo kuwadah, Pak. Anu ae. Niki kulo beto sing Jawa Timur ni limang kresek wae. Lagu liyane anu. Ta re ra reng dang de ra reng ting teng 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 teng. Bisa ta? Bisa ta. Apa? Apa kuwi? Bil teng anu pedang kuning. Pedang kuning diengkulmu iki ono bila ini. Oh, ikan dalam kolam. Nadane. Iki permintaane Mas Romadi. Lah, ya roh ta mau permintaane. Wis kono-kono tok ae. Aku sing ngendangi tet, kowe sing melodi. Dereng. Ya, kowe sing nyanyi ya. Oke. Aku ngendang, ayo. Siap. Dang dereng. Dang tu. Dang tu. Dang Mas. Drama enggak? Wes ora wis wong lho. Tek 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 sek. Nyapa ora usah nggih kuwi iki langsung wis. Mas aku angel men kowe kok. Cacap ben leren mulai sore mau. Leren sik gak apa-apa, gak apa-apa. Ayo. Yo. Dang dereng. Tok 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 jangan-jangan dulu. Oh iya kuwi ta, Pak. Lara mbok kode. Belum tong-tong, ding tak tong-tong kuwi. Kek ono kode sik. Kibot rapo pole cangkemi lho. Rusak lho lagune kaya jane. Biasa musik nek karo iki kaya kode. Iya, tong-tong, ding tong-tong. Ngono lho, watuk kuwi. Wae ada watu e ra mlebu. Tak biar cok cengkelmu ayo. Ayo, jangan-jangan ding tak. Ndereng. Baru baca aku. Ini ditanggap. Ono senengono. Iki ning Gunung Kidul. Gunung Kidul kidul opo? Kowe tak jar-jare ngono lho. Ditanggap rene kuwi Jawa Timur kowe. Iya, sepurane Mas. Kowe sembrono kowe. Ora, ora. Wis sing karo Pak Tomo. Nes nesu iki. Tak tapuk kowe lho. Nyanyi sing tenang. Ora, Mas aku. Masuk koyo ngene masuk iki aja mbok ngene-ngene Pak aja kuwi to iki wong lanang Pak jane asline lho kandhane ora wedok ya lak kuwi asli banji lak iki asline wong lanang anake loro Pak wis ngerti ta iki koyo ngene iki mangsamu pari dadi kuwi iki wong lanang masa aja biayaan mangsamu masa karo kancane dhewe haus iki kula tak kalih sidan mawon kalih oh wis tunggal mau kalih kula manut jenengan Anip tunggal Anip mawon tunggal yo Anip iki teng. Anip sing dijajal kula. Anip karo Mia. Lho, Anip karo Miai muridku, Mas.
Loh, lak mie iki kepanjangannya sapa, Dok? Mie abi. Mie ayam. Mie ayam Monogiri mau makan. Nanti ane karo mie. Ane bisa mie ayam. Lah iki to. Loh. Ngawur iki mie. Iki lho. Iki lho. Lah iya, iki lho. Loh. Kowe ora apal sidan kowe. Aku kulino mil Pak Eko kok. Ora apal, eh Pak. Aduh. Iya. Wae eto bel wong lekan boleh momongan. Iki bloknya apa Mbak Yu tadi pindah. Neng pundutan, yo. Yeah. Neng kita urung digarap karo konco-konco. Kapan ya Pak? Pundutane, yo. Lagu. Lagu nopo? Utawa tembang pupuse nelongso. Ini lagu ini gila nih. Ayo lagu ini. Mulih lo tak nyanyi. Nih, katur dumateng konco-konco. Iso. Yo. Iso. Sing. Dari sing jogo langit. Oh. Yo. Wah, dari sing jogo langit. Dari sing jogo langit. Pupuse napa Pak? Nelongso Pak. Pupuse nelongso iki sing piye Mas? Iya, Dok. Kulino no Mas. Belok napa Slendro? Yo belok Slendro kuwi. Ngopo kene belok Slendro? Kayak aku pupuse sing gedang kok Mas. Oh, dudu Tresno. Dudu. Sing sugile jalan Mas. Sugile niki enten putusan mana? Saya tangke kocok. Alah, enggak ketek Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Katur Pak Dalang sak rumbungan nyuwun lagu Kalih Welasku karo Ninggal Katresnen. Satu rasa cinta. Lah kagem sedaya warga ing candi. Saking kula Agung Plengeh. Ingkang wonten Korea. Oh, mapane nang Korea. Nggih. Nek Kalih Welas iki lho wis umum Mas. Iya. Nek tak nyang 10 ora diweneni. Kalih Welas iki lagu ya, Nyok. Dudu ngono kok rumasa lagu kuwi. Napa Pak Eko sing diaturke Pak Eko? Loh, saya mau ngarep dijajal karo Pak. Oh, dijajal iki. Kula copi no. Mbone kula copi nadanya Kalih Welas kuwi. Oke. Nadanya. Coba sayang, kamu dulu ya. Adik, kamu dulu ya. Agak maju. Aman. Ayo coba. Kamu coba dengan gerakan kamu sendiri, dengan karakter ciri kamu sendiri, ciri khas kamu sendiri pada malam hari kita tampilkan luar biasa untuk Anda semuanya. Pada malam hari emang istimewa di daerah Candirejo. Pada malam hari bertaburan bintang tamu lor. Pada malam hari ini Lalawi tidak di sini. Mas, rasa diomong nih. Mas, tidak enak ya rasa diomong nih. Orang enak. Nadanya mas, coba. Anane mung tresno tangane dok Kalih Welasku dok rata sedih dok anane mung iki dok pilih nek sewa iki kula warai iki Pak piye rasane meresapi ngoten lho nggih lek ngeten iki kurang ngene anane mung tresno Kalih Welasku anane mung iki sing tak iki ki endi mate iki lho ngene lha yo ngene terus e lha kok ora iki ne kok ngene yo ngene lho anane mung tresno Kalih Welasku iki lho sing tere anane dusta pada guru tengok malu aku malu semut merah aku luas tuwe berarti wong loro iki yo Pak omong Pak yo ayo Yusal nih coba anane mung tresno se op no. Hey, nutupi aku arep ndelok yo melok ada lagi kok. Lah aku Pak yo pengen roh mulai. Eh mbok yo sadar karo umur. Wong aku yo enek nyapo kok anik. Alah. Lah yo padha ae to Mas. Bocah kok sapidang. Ayo. Ayo coba ge. 3, 2, 1. Anane mung tresno. Halus Pak. Kalih Welasku.
anane mung iki. Hase, melok-melok iki lho. Tuweni. Op. Nyapa? Iki kan lagu sedih, Mas. Nyapa? Nyapa? Penjiwaan itu harus sedih, jangan ketawa. Jangan sama. Contohnya gini lah. Nggih, nggih. Anane. Iki opo, we nyanyi apa pe badok. Itu dari penjiwaan halus, Pak. Kenemenan lah niki karaktere dangdut halus Mia ning. Coba Mia. Mulai Mia. Mia nek kendangin dangdut tapi tipis-tipis, Pak. Oh. Anane deng tak dut tuk deng tak dut. Deng tak dut. Dut dut. Dudutnya ada telur, Pak. Dudutnya lho. Saya kentang aja anu lho. Ya gitu, Pak. Anane mung tresno. Iki dangdut. Ayo, kowe Mia dijarjal kowe. Rodok mendak iki. Rodok mendak biasa ning ngene ya. Ah, iki rodok mundur. Masuk aku. Lah iki biasa iki. Suwi rodok tak ngene. Ya tokno to saiki. Iya. Ayo. Saiki. Bar bodo. Ya samane aku senene Pak Eko. Rodok ndek. Oke ya. Ayo. Anane mung tresno. Nduk. Ngene lho. Ayo oh, coba banter ngene lho. Alon-alon aja coba cepet ngene aja ngene lho. Karo perasaan anane mung tresno kalih welas. Dadi Iki. Ayo contohno. Kalem. Aja ragu-ragu. Percaya diri. Nah. Kalem. Ayo. Anane mung tresno. Aku ora tau ragu-ragu, Mas. Ngawur. Eh, ngono lho ya aja ragu-ragu, nyantai. Ndak iso. Iso susi. Iso, Nduk. Tak pare sik piye? Pak Tomo nek kamar elek-elekan. Heh. Kalau kosong. Oh, apa? Endi omahe sapa ngawur? Kandang sapi koso. Heh. Alon-alon ya. Anane mung tresno. Mas. Asik. Tet. Alah, enak. Apa? Anu Mas iki kibote lho. Tet. Apa kowe? Ora nyeluk awakmu kibote lho nyok. Lagi apa mau? Tet. Apa? Ya. Heeh. Eh gantinan re. Kok re apa? Lah kuwi udah tak kire. Diatur ki Pak Engko. Diatur ki Pak Engko. Kelasku nggih. Yo, ana kelas. Tamsinane Pak. Tamsinane ben koyo asli campur sari Pak ya. Pak. Pak Eko. Nggih. Iya wis. Mana yo. Yo, bareng-bareng. Siji-siji ya. Aja loro. Siji-siji ya. Loh, Pak Eko. Dadi ben iso lek ngrasakne nek loro aku ndak iso ngrasakne. Oh, berarti sing sitok. Lah kadung bayare loro lho, Pak Eko. Lah iki apa bayar loro? Iki berarti sing sitok sing aluse, marang disusul sing sitok apa setunggal sing nyanyi? Setunggal sing nyanyi. Oh, nggih. Niki mon, niki. Oh, sing Mia dhisik lho. Mia sik. Oh. Aluse koyo ngene ya, Ndek ya. Yuk, bareng-bareng masih akhirnya masih bersama Mbak Mia. Langsung Nyuku Suma Wardani untuk Anda semuanya bertolak-tolak. Beo, WJ, yo. Apa kuwi? Omong apa? Gunung Kidul ra jelas belas. Wong ini pepaham lho. Undek lho suarane gandem. Omong. Kene iki Gunung Kidul gone seniman. MC sak pirang-pirang. Paling rodok gede, Mas. Iya. Oi. Assalamualaikum. MC Langgar. Wi musola. Yuk, masih bersama Kusuma Wardani. Kale Welasku. Terus kene neng gene Anip sing mau. Anip sing mau. Satu. Gini. Ya. Nggih. Utah ya, Nduk ya. Niki mang anu tae gampang utah. Jaranan.
minangkani pamundut mas. Nyuwun pangapunten kalian Mbak Isna iki ya sing jaga langit. Ya Mbak napa mas kula nggih. Pupusin nelongso ya sing ngapunten durung digarap ya mas ya. Nggih. Ya terus iki enek sing ngersake meneh napa ninggal katresnan. Oh ninggal katresnan. Nggih nggih saged niku. Nggih. Aman niku. Dalang nggih. Nah ninggal katresnan. Anu ninggal katresnan napa nggih. Soko Mas Agung Plengeh. Mas Agung Plengeh mriki lho Pak niku. Ha iya no. Ingkang wonten Korea kok mriki. Lah iya Mas terus ning Korea no. Iya. Mboten kata lumpen Mas. Iya kalian Pak Wagino Kasun. Wagino Kasun anu niku Pak Kasun. Ha nggih wirsonten iki senenggani. Pak Wagino percil niku Pak. Masa to Mas? Nggih, wadanane percil Pak. Nggih, Pak Wagino Kasun to? Lah nggih Pak Wagino percil. Ale Mas Goteng. Oh, kuwi pabrike watu ya telu lho. Napa? Lah nggih. Kabeh usahane dari sini itu. Nggih, mriki pokoke watu. Watu. Mangane teko watu atos-atos. Iki lho kirime sampe ning Tulungagung Mas. Masa? Iya. Lho kok karo ning gone Jaya Barokah iku katone watunya. Campur sarine JB. Campur sari. Kan rame lho mergo kakean watu lho Pak. Iya iya. Mboten kata lumpen keluarga saking Ngentrong ingkang sampun rawuh. Ngentrong Kediri to Pak. Ngentrong Tulungagung. Lah iya Tulungagung, heeh beda. Wah, wah. Pak Slamet sak keluarga besar. Selamat. Yo, gini, terima gini. Kasih. Yo, ditinggal katresnan. Ayo, Dok. Heeh. Oh. Sama Om. Heeh. Oh. Yo. Kono kono opo kono? Sepiro nadane? Ngangge kendangan jaranan lho. Nggih no. Nip. Yo. Jaranan Kediri niku. Nggih, ya. Tung tak dang tak tung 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 dang delang kuwi Kediri, Pak. Sawangan jajal. Iya, iya. Ben nembang dikendangi jaranan. Sik jajal tok. Yo. Karena nembang karo joget. Nangis sajroning atiku saya tapi apa? Gerakannya mau kurang ceklek-ceklek nih dok. Jadi lah jarana lah jarana ke diri lah bentuk karena begitu pak. Oh. Lah jarana ke diri. Tang tang tung tung tung. Ini dok. Nah ini mirip hati untuk mendilik. Sebab kelebon pak. Kelebon apa? Arak toh. Kelebon arak. Jajan tiga kali mas petir titik. Jajan untuk mendilik ini loh. Nangis. Jajan. Mirip hati mendilik oh. Mendilik tapi dungah nih. Jajan jajan. Isya pernah. Mendilik oh mendilik oh. Oke, rong dulu. Pacak golu. Pacak golu. Jajal jajal. Nah, yo. Nangis. Eh, ketut iki nutupi ngene. Nah, yo ngono. Nyapa to, Mas? Nutupi ngene apa? Rodok rene. Kok nutupi ngene nyapa? Aja kecedeken. Lah nyapa? Lah dik ngene bongkok, Pak. Mati, Pak, yang kediri kecedeken mriki. Lah nyapa? Mambu ababe dhewe. Lah, yo ora kuwi kok. Ayo ngene. Yo. Ayo lah, mendelik, mendelik, mendelik. Nangis sajron. Nah. Nah, yo kuwi Kediri kuwi, diri. Nah. Hop hop. So hop eh. Bon saya. Tiga ngono lho kok. Pun Pak. Sampun baik kok. Kula mboten ngeliling njenengan. Ndak wis genah. Kula teng mriki napa mboten mriki? Lho, ning kono ae. Aku yo butuh pemandangan. Iya iya iya. Nggih Pak kok. Nggih, nggih. Ayo. Eso. Ayo. Intine nang wong urip, Pak. Suara rindu lanjut.
kasih. Wah, jan. Anip nih. Dasi jaranan padiri didatene tulung agung sing nggih. Mas, mas, mas aja diperoki. Diperoki, diperoki. Mas, mas aja dipayoki. Ya, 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 ya. Puri Ratna. Tinggal aku mau kudu ngerti coro ojo ditinggal kapri batin ganti murah oke keri kok ya sekeling iku budaya lek puri pripun mas Bertil anek namanya pak. Lek puri niki pripun? Puri niku tiange meneng apa, Pak? Oh. Niki sakniki anu sok sok bakul sakniki. Bakul nopo? Sadean niki sakniki puri niku online. Oh, oh, rumput Jepang. Sadean rumput Jepang oleh Martep. Nanti mendete dugi Jepang mriko. Online Mas. Sane stali niku, Pak. Mboten Mas kebaya-kebaya online niku puri niku sakniki saged. Gadah niku lho teng gene Shopee niku lho. Saniki puri niku nyinden sambingan sambilane kuwi bakul online niku rokok. Lho piye Mas? Omongnya rumput Jepang. Langke rumput Jepang dikaya tali kebaya karo rokok ngoten lho Pak. Iki terus ke pundutan Mas. Satu rasa cinta. Lah alah Pak. Kok dangdut iki to Pak sama nih? Lah piye wong iki mau pundutane ninggal katresnan. Iya. Kali welasku karo satu rasa dipisahke. Ngeten lho Pak, nama itu gamelan. Ya pun dangdut pun. Lah iya. Mana kok dadak arepe. Iki mah dangdut nek dijawane ya iso to Mas. Apa iso? Satu rasa cinta ya setunggal rasa tresno. Oh iya. Iya. Coba satu rasa saya pun. Anu pun. Lah puri niku suantene saya lho Pak. Puri niku lak damel ini iki nembang. He ha ha ha. Suantane puri geprek-geprek ini ku pak pantes. Mas Sabur. Coba-coba. Kau. Coba. Keduren. Keduren. Rata-rata. Jajal. Jajal tok ya jajal. Cewek, cewek. Oke. Kau yang mempesona hanggun senan di. Anu, kurepur. Bina gawe dok. Ya coba-coba. Coba. Kau yang mempesona anggun senantiasa menawan istimewa. Kau membuatku jatuh cinta, memukau tingkah lakumu bikin ku tergila-gila. Suwantene niku sak monten niku. Dadi lak puri nembang satu rasa cinta niku nuwun sewu, Pak. Luwih sae, cobi rasa cinta cobi. Cobi, Pak. Cobi. Ono jare ra gendang. Lah nyapa to? Delok ento coba. Karaktere puri iki apik. Coba. Duduk kuwi. Jangan tanya bagaimana esok. Ku tak ingin menentang perasaan. Tang tang tang. Langsung.